ben gak ngantuk. Suara wedok ngono lho. Kawedok-wedokan. Nggih Bapak, matur suwun ya Allah ya. Wis diomongi. Mek sing metu iku sing ayu dhisik lha apa kondisi iki kon? Berarti aku Burak. Burak, metune kudu keri. Keri. Ya dibaleni maneh. Wis kate dibaleni kesuwen. Iki yang ngene kebajut panitia iki. Nyancake dukure njukuwe ya apa iki? Ya ngerti yo ngene iki cek awet sampe buyar. Awet aku sing nyonyor. Nggih, saderengipun dalem maturaken matur suwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi mboten supe dalem maturaken sembah nuwun sanget kagem sedaya bapak-bapak panitia, ibu-ibu matur sembah nuwun. Ugi dalem maturaken sembah nuwun sanget kagem masyarakat Kacangan. Nggih, leres nggih. Mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musikan Jombang. Lan mboten supe dalem aturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab mek wong pitu, kancamu tok. Iya kancaku iki kok teko Trans Jatim iki. Seje mek Mami Okta sing salam. Nggih. Kene sampe moro seneng jawab kabeh. Gak sama leak ta, kadoan moro seneng niku. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Ugi selamat sedaya pamong desane. Ugi konjuk selamat sedaya senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Sik ta lah, sik. Ngomongmu awal manglak sing ayu. Wong ayu iku lanang apa wedok? Wedok. Lah awakmu iki suaramu lanang apa wedok? Jebles iki gak tak kempit iki apa? Ya njajal kempiten. Lho. Nah, suarane dicoba. Dijawab sepindah malih nggih. Suarane dicoba, cilik. Dijawab sepindah malih nggih. Nah, neh, dijawab kaya banji kepidek aku. Ngaturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur konjo dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar. Matur sembah nuwun donga kula katur jenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah, kasehatan rezeki kata barokah. amin. Dalu menika yuk diliput channel YouTube yang kata sangat. Nggih, Mas Dion channel MKD saking Mojokerto. Ugi setunggalipun kirang pirsa nggih kula matur sembah nuwun atas dukungannya pada malam hari ini yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Mriki kerja bareng Budi Wijaya TV wonten ludrukan, wonten film komedi, ugi wonten apa yuk? Campur sari Deliwung anti galau. Lan apabila jenengan pengen pirsa sejarah seniman sak Jawa Timur, monggo dipun pirsani ten channel YouTube Gundul TV. Sepina malih padatan saben nggih menika Bedayan Sekar Sari tepriki. Audione mami. Napa? Audione Nggih, THC duel bersama Intan Audio nggih Mas Jono nggih. Nggih jeduke Kota Benjeng. lighting yuk. Fortuna Letting idolane arek Jombang. Ugi konjo matur sembah nuwun dulur-dulurku sabu ingkang sampun rawuh. Nggih, matur sembah nuwun kagem sedaya penggemar setia Budi Wijaya. Terutama Saking pasukan Lamongan Tikung, sahabat Budi Wijaya Pamotan Sambeng.
terutama nggih yuk terutama sabu saking mantub Cak Kasiadi Sugeng Dalu nggih ugi mboten supe Sugeng rawuh kagem penggemar setia saking Segodo Bancang Tare Sugeng Dalu ugi Abah Kusnan Abah ugi Kusnan. Bopo Kuswanto matur Sugeng sembah Dalu. nuwun rawuhipun Umi saking Balung Mojo matur sembah nuwun rawuhipun tim pedot jalur langit sudah hadir temriki pimpinan Nggih. DKJ Suud Sugeng Dalu matur sembah nuwun rawuhipun ugi Nggih. saking Tran anak lanang Jatim matur sembah nuwun rawuhipun saking Mas Akbar Mas sapa maneh mang aku yo lali ya Kata Mas sangat. Bagas matur sembah Podo nuwun moro kanopi Sugeng Dalu nggih ket mangkok jambu alas ya pegel aku Mas sapa sih iki lho gantine jamian iki bengi iki ra teko iki jamian mati ganti iki Dawar Brayu matur sembah nuwun rawuhipun saking pundi malih ngarus teko ngares nggih matur sembah nuwun ugi Mbak Fida Mas Pompong matur sembah nuwun Sugeng Dalu rawuhipun oke mami monggo salajengipun acara bedayan Sekar Sari masih bersama duo Gibas siap-siap DKJ Suud ambe anakku lanang ganteng anak lanang ontong gondrong ayahku iku sendebel cagai ora butuh kae butuhku nyambut gawe dari mana datang nyalita dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati sepindah kali matur sembah nuwun soane para rawuh para warga atau pemirsa di pagelaran akbar Budi Wijaya ben gak kedelarung yuk Nggih. adike diceluk untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Bella dan Ning Adis Arista Sugeng rawuh wong bagus pakai baju biru matur sembah nuwun aja suwe tak tuduk lho kon oh lah iya wis kaya kemiri yo suka taki laknya mata mula kritik ombo godhonge gerong mesti aku melok riko aja kok keting kaya bojone Adi sekalipun Mbak Bella sampun rawuh sembah nuwun Mbak Bella Senggawati nggih nggih si cantik jelita Ning Dias dan Ning Rani Asmara wangi bingung bojoku gak oleh
godhong sing tak tresnani duweke wong. Sing duwe swara emas ning Sanana Disco Hanifah dan ning Marsha Aulia. Kok ada Hanifah barang? Loh, pas peng pirang-pirang terop kok gak ero iku piye, berarti yo gak tau ngrungokno sampean. Rombongan tim pedhot jalur langit, anak lanang gondrong. Otong gondrong. Yo. Yen ngetan bali ngulon diwasedan burung kelakon Nandur dhewe ning tengah dalan nyambut gawe golek sandang pangan nek rembeye akeh kacange senajan tuwa aku akeh sayange. Sabaripun Mbak Sanana Disco karo Mbak Marsha dipun lajengaken ten mriki Manise Jawa Timur ning Nyantika Dimasari dan ning Putri Agung Sedayu. Agung Argopuro. Sugeng rawuh grup PT Anggrem. Oke, mboten supe dalem aturaken sugeng rawuh kagem Abah Kusnan. Oke, Bapak Kuswanto. Selikur dina aku kangen penoga rumangsa. Nek nang coba mampira sengon lemang kenang akeh wedine penokak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine. Sabaripun Mbak Putri Jaya kali Mbak Yantika Rokaya Sing duwe horeke Jombang ning Ika Rempong dan ning Kiki Amelia. horeke situk lagi ibadah. Sugeng dalu Bu Menik kali abahe pendungane kudu horek lho iki Mbak Amel. Kok ora disusul Mbak Ika kali Mbak Amel langsung kemawon. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto dan ning Vikum Sukrisna. Iki tak kei parian gawe tim pedhot. Tak kei parian lho ya. Sawerane tambah ono kok. Fikum kali Mbak Yuni. Si pokoke. Ono codot kok karaoke mula tim pedhot ya pancen oke.
Sabaripun Mbak Yuni kali Mbak Fikum dipun lajengaken monggo. Pengreman asli Budi Wijaya ning Titin Subayu dan ning Susan Warsono. Edul, aku tiwase maju. Semanwon sabu mantub kali padha mara kanopi ugi cak kasihati sugeng dalu. Di belakang ning Titin Subayu akan saya tampilkan ning Endang Sukentut dan ning Mariati Sudarto. Ayo senggakane sing mantep. Sabaripun Mbak Marimar kare peranan Mbak penting dan juga pengreman asli Budi Wijaya ning Rizky dan ning Sartini. Ya ngono. Dimong. Seniornya Budi Wijaya ning Yayu Karmala saking pundi mami? Saking Lamongan. Ning Mary Sudayat saking Mojosari. ning Irma Arifin saking Jombang sugeng dalu.
sabu kacangan pancen oke. Jangan-janganan gimana kalau mau sedaya seniwati saking keluar ke dalam Ludruk Budi Wijaya kanthi patatan saben gimana Bedayan Sekar Sari Blender mengguri langsung ke Mas Jono masih bersama Delewong Anti Galau dan trio Irama Jos THC Audio Intan Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang Sumonggo. Tapi kok mengena di hatiku. Hatiku kesiksa loh men. Sing duwe Trans Jatim lara men. Ugi sing duwe tim pedot jalur langit DKJ Suut. Trans Jatim, Trans Jatim. Sembah nuwun ditunggu maneh. Ayah
Pasukan tersisi hadir. Upi sebanun matur sebanun nih sehat selalu. Pasukan tersisi jalur Jatim matur suwun ayah. Pasukan tersisi Trans Jatim, ayo arisan. Terima kasih. Setunggal tembang garwane wong liya katur jenengan sami album terbaru Budi Wijaya. Khususipun tim pedhot jalur langit mamine blender merene. Put. Adik gondrong-gondrong. Sugeng dalu. Nggih, Bapak. Terbaru juga di sini. Haus. Bareng-bareng Budi Wijaya. Khusus di pedot jalur langit. Pertemuan Dua. Oke. Masih bersama Budi Wijaya. Ayo Pri. Tim pedot jalur langit habiskan. Betapa hati tak bahagia bila kekasih yang lama rindu. Mosok Dan datang seperti dahulu setelah lama meninggalkan diriku sepi sendiri. jebol jeru bola. Spesial tim pedot jalur langit. Alas Noji. Alangkah bahagia pertemuanku kali ini setelah berpisah Sekian lamanya. Terima kasih Mas Jono. Semoga selamanya engkau berada di sisiku. Yang lagi
dia datang. Monggo Mbak. Datang seperti dahulu, setelah lama meninggalkan diriku sendiri. Tim pedot jalur langit Budi Wijaya. Ayo Chandron, antena Chandron. Terima kasih Abah Jono. Ayo Dut, sana Dut. Alangkah bahagia pertemuanku kali ini setelah berpisah sekian lamanya. Asik. Semoga selamanya dia berada di sisiku, tiada pergi lagi, tiada sunyi lagi, sampai akhir nanti selalu berdua. Betapa hati dan bahagia. Salam bos Kadir. Kekasih yang lama ku rindukan kini dia datang. Dia datang seperti dahulu, setelah lama meninggalkan diriku lebih sendiri. Terima kasih Mami Okta. Terima kasih untuk kru tim pedot jalur langit DKJ Suud. Sembah nuwun. Kudon Jombang arane Jawa Timur Pratai uga disebut kota beriman bersinjak menembus dadi nyatane. Berjuang